Bareng-bareng guyon mantap. 3, 2, 1. Ya. PT Puja Perkasa. Bapak luar biasa nggih matur nuwun. Oke. Iki lho. Iki jogetnya kayak sikile apa ceklek. Dan baterku jogetnya kok ngene-ngene. Kayak indang kebedil, Pak. Kita turun. Daripada kita di sini kita turun. Oke. Dari Bapak dan Ibu aku tak turun aja. Oke. Kita gabung bareng ya. Keluarga besar PT Puja Perkasa. Jadi nggak hanya joget di atas tapi kita joget di bawah nggak apa-apa. Oke. Bareng-bareng. Belum izin. Saya ibu-ibu aja. Saya khusus ibu-ibu. Kamu yang sana. Oke, saya yang sini. Oke. Di Tum Loro. Iki mola sing nyanyi aku karo kowe. Saya gentenan. Yang sini sama yang sini. Oke, kebersamaan kita coba. Oke. Ya. Dijajal sih. Coba dulu. Oke, yang sebelah sini saya pengen tahu mana suaranya. Iya, semangat kabeh PT Puja Perkasa. Oke. Bisa. Kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe. Iya. Kaping 4 duar. Memang nyanyi apa? Iki lho kudung coklat iki lho. Mulane telu iso cel. Biasan 4 melompok. Solawatan sing bener grup kuwi lho iso kabeh. Grup Demak. kudung coklat. Allahumma sholli ala Muhammad. Solawatan ngono kuwi. Delengen. Ngerti ora? Aku mau Kaping 3 bocah uga marang ruga gawe. Kaping 4 alah bu. Oh ya padha ae. Wah, lha kono sing lanang kene bojone ora padha ae. Iya padha. Dagel ning kene. Masa ning kene? Iya ning ngisor gak apa-apa. Kene malah penak. Lah nyawer kan cedak langsung moro jaluk. Supaya kita ini juga menyatu. Iya, karena hari ini sangat luar biasa. Hari Spesial ulang tahun PT Puja Perkasa yang ke-16 tahun. Semoga PT Puja Perkasa kedepannya semakin maju, semakin berkembang dan semakin hebat untuk Indonesia dan dunia. Amin. Matur nuwun karena Pak Haji, Bapak semuanya yang hadir di depan-depan sudah menerima kami sekeluarga. Kalau nggak salah Pak Haji sudah bilang tadi, Cak Percil, acara seperti ini dibuat seminggu 2 kali. Alhamdulillahirabbil alamin. Dulur-dulur kanca-kanca setuju. Siap. Oke, alhamdulillah. Anak buahmu wis do siap kabeh. Karena ngerti Pak Haji ngerti aku ki yatim. Masa awakmu yatim lho? Bapakku wis tinggal. Awakmu wis tuwek ngono kok yatim. Tapi ini awake dhewe ning kene itu menghibur. Piye carane isuk ngelas golek wesi. Engko mulih awake dhewe digawani wesi ya, Le. Masa gawani wesi? Ngerti, mulih digawani wesi. Umume biasanya awak dhewe nek pabrik rokok mulih digawani rokok, pabrik gula mulih digawani gula. Iki kok nganu iki kontraktor iki. Ya ora apa-apa, ora masalah. Gawani wesi, Pak. Oke, omah tak go bangun omah. Iya, lek gawani 2 meter gitu mbokmu. Ini saya persembahkan untuk PT Puja Perkasa. Garuda, coba. Oke. Ini habis dijak nyanyi bareng-bareng kok kompakannya baik sekali. Awak dhewe iki ning kene wis ping pira to, Pak? Aku wayangan sudah. Sini sudah. Lodrokan ya wis. Kowe wis? Wis karo Abah Haji Sakidul. Waduh, karo dagelan tuwek ngono berarti. Hah? Ya wis. Iki tiap tahun kok. Mayor. Oke.
anak Betawi ketinggalan zaman KTY. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku, Pak Nur Hanafi idolaku. Rek ayo rek. Asep bareng. Masalah isop. Ojo ngisin-ngisin. Ojo ngisin aku. Rek ayo rek. Genten drame kae. Ojo gandol-gandol. Ojo gandol-gandol. Ayo. Rek ayo rek. Ngene lho, rek ayo rek jreng. Ojo ora. Ayo. Rek ayo rek jreng. Duduk lambemu kok pekok. Masih bareng pi lho. Isini aku iki. Wis sing gawe ya. Rek ayo rek. Bareng. Wong duduk cakep semono kabeh. Maksudnya kuwi lho tutuken. Rek ayo kuwi tangane munggah. Terus rek sing terakhir mudhun. Nah, ayo, tangannya munggah sik. Rek ayo rek. Mak. Iki anakmu mbok pakani apa ta iki anakku? Aku isin aku sebagai ketua aku isin aku. Lah anak sing ngapikno lho kaya ndek ngenane ning langsung ditabuh siji-siji. Rek ayo rek tabuh siji-siji. Yo. Rek ayo rek. Gak kuwi. Mas jreng lho Mas. Ya, aku njaluk tulung pisan iki. Bolak wis jreng bareng. Engko tak kei UM uang makan. Oke. Piro? Aku seksine sik. Tak jaluk Pak Haji. Lah kok Pak Haji. Lah ampun jaluk ngono. Ayo, rek ayo rek. Mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan. Acak ayo cak. Sopo gelem melu aku. Acak ayo cak. Golek kenalan cak. Ayo yu. Oh, aku rindu. Tanjung Perak tepi laut, siapa sudah boleh ikut. bawa gitar keroncong priul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak tepi laut. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Kodok ngorek pinggir kali. Teot teblung. Mari ngene nyanyi dangdut sing kepenak le. Nyanyi apa? Lo nyanyi sing penak kowe dekane kan wis ludrukan ning kene. Sekarang kamu tuduhkan kemampuanmu pada malam hari ini. Sopo ngerti sesuk acara ulang tahun tetep ngundang awake dhewe. Alhamdulillah. Coba nadanya Kakak, nadanya. Pindo Durung kuwi. Ngawur. Lah nyanyi apa? Betul. Ayo. Lagune apa, Pak? Jaluk sing cilik. Oke. Lungguh mare. Sandangane resik
becak percil maling pitik. Kowe aja ngejak guyon. Iki serius iki ulang tahun acara. Serius. Jadi awak dhewe selain dakil ya tutur-tutur. Oke. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setiap melakukan apapun harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah, selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Nyanyi. Keri. Bocah cilik. Bocah cilik-cilik lungguh marek-marek sendangane resik tumindake becik sendangane resik tumindake becik bocah gede-gede di rumah wong tuane mumpung cek padha uripe aja disia-siake yen nganti wis ditinggalake bakal keton tembe burine. Bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede kaget aku dhewe yo kaget tak kandhani bengi iki mumpung aku ning kene bab apa ning alam donya kudu sing ati-ati bebasan mung mampir ngombe kudu ditepakne awake tepake atine tepake pikirane kanggo masa depane lan ning akhirate kaya bocah cilik-cilik sing budal ngaji sandangane resik pikirane apik atine resik semono uga bocah sing gedhe-gedhe kudu ati-ati saben dinane karo keluarga kudu open wong tuwa diopeni sing apik sing becik nganti ketata uripe sebab apa ora ana wong tuwa ora bakal ana awak dhewe ning alam donya bocah cilik-cilik lan bocah gedhe-gedhe semono uga sing tuwek-tuwek santen tak kandhani ati resik pikiran apik tumindak becik kanggo samune ning alam donya uripe besok lan ning akhirat bisuke yen wis ditimbang amale mula padha sinau sing pinter ngaji yo sing bener kanggo sing bene kanggo samune awak dhewe aja sampe lali wong tuwa dijaga dulur-dulur tetep diapiki kanca-kanca dirangkul karo bose yo manut karo bawahane yo tetep adab asor karo sapa wae tetep apik saben dinane bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede semono uga sing tuwa nyapa tenan nyapa lho kowe bengok-bengok kancane kene kadung deklamasi awakmu apa iso bose iki aku ora luwih apa iso we wis tuwek leri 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 lagumu kok ganti kudune iso wis basake re ra ra ri leri loro kok loro ati tombo ati kok loro kamu diam dulu tombo ati kok loro ati kamu diam dulu meneng cukup loro ati gak masuk iku 5 perkarane loro ati 5 apa kaping 1 eruh tangga gelange gedhi iya kaping 2 diselingkuhi bojo ya lara kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu ya masuk lara kuwi ning ati kaping 4 ora duwe dhuwit pacar minggat sing nom-nom ya kaping 5 duwe entek diapusi rondo janda pirang
salah sawijine Seono mesti tahu ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati iklamasi ibu-ibu tolong dengarkan lambene percil orang laki-laki itu luar biasa tanggung jawabnya khusus bapak-bapak kamu luar biasa karena apa? Khusus bapak-bapak siang pagi malam sampai sore kerja damel jenengan kabeh ora gawe wong liya. Nyatane apa? Wong saiki beda karo wong biyen. Wong lanang sarung sitok sampai ngluntung menengae, tapi wong wedok daster cukup sitok pasti lebih dari satu. Songkoke wong lanang sampai coklat wong wedok udung mesti luwih teko 15. Rungokno omong aku selawe jane. Aku sebagai laki-laki yang tertindas masalah wong wedok betina njaluk kalung emas mangsamu duwe sapa? Duwe sapa, Pak? Aku nyambut gawe kaya ngene iki, mulih duwe ya dijaluk bojoku. Apamu kok ngomong ngono? Aku dhewe kenes uripku kaya ngene iki mangsamu. Ya berapa? Wong lanang iki jarot colo lak perlu sedina kaya ana duwe 10 yuta digedolan ngopi, mancing dan sapi tunggalane ben uripe ora stres. Saiki kok wong lanang gampang stroke perkara laleh metu karo bojone. Lah awakmu kok iso ngomong ngono? Aku dhewe nglakoni curhat. Kene iki curhate aku ora curhate bapak-bapak sing ning kene iki. Iki curhate percaya meneng. Sabar. Aku kadung nesu. Kene iki maksamu, aku kaya kene iki mulai lho sesuk lho duwe ya dijaluk bojoku kabeh. Sing sabar. Aku ya ora diopeni welas iki titenono paji lan nyawer aku langsung titenono kowe. Iya Pak tertindas sabar Kak. Meneng. Ya sabar. Aku iki golekne duit dhewe dikek dana kenakalan. Aku ngene iki maksamu. Iya sing sabar ya Kak. Wong lanang yo pancen ngono iku dadi kalah-kalane wong wedok. Wong wedok sing menang-menangan. Wong lanang ngene iki nyambut gawe kaya tuyul rumangsamu. Ngene iki mulai dimiki, duwike dijaluk sesuk dicelone. Dikon golek duit, mulai duit dijaluk dimiki neh. Terus dikon lunga neh nyambut gawe neh. Wis arep metu ngopi ya diganduli ora entuk. Arep mancing ae ora entuk. Rumangsamu. Wong lanang yo ngene iku tertindas tenan rasane. Duit dijaluk Kowe iki lho nyapo. aku ngewangi awakmu nangis. Lah napa kok nangis? Aku dhewe nglakoni. Ndak boleh. Ya awakmu yo ngono, aku dadi terenyuh lho. Wong wedok-wedok kaya bojoku ngene lho kurang ajar enan. Kaya mentolo nampani kayaku. Ora ning ngono. Kowe iki ning kene sebabe apa? Percel CS hari ini pada malam hari ini sebab di sini sebab apa sayang? Sebab ini kita sudah keluarga sendiri sama Pak Nur. Kok iso? Ini wis dianggap keluarga dhewe ya. Karena kita di sini dibayar sayang. Kalau nggak dibayar, Awak dhewe kuwi ning ngendi-endi prinsipe golek seduluran. silaturahmi. Silaturahmi man ahabba ayyub besatolahu fi rizqihi wa yusalahu fi asari fal yasur rahimah. Mudeng ora? Pedhot kowe, pedhot terus raimu terus nglumpu kaya pitik. Kuwi artine ning Google enek ora? Aku omong ngono ben ngerti aku. Sapa wonge sing pengen dijembarno rezekine didawakno umure nyambunga seduluran marang sapa wae sing apik. Tapi iki kan permintaan dari tadi ada Dike Sabrina, iya. Tadi malam ada Niken Salindri. Niken Salindri. Ini juga ada penyanyi sinden yang lagi kondang viral sekarang. Penyanyi yang fenomenal. Iya, kengko pokoknya kengko lah penyanyi kok digantung le ning kono, dilas ning kono. Penyanyi kok iso digantung dilas ning kono. Yo ditampil. Sepot aja, sepot. Oke. Bareng-bareng masih Spesial. bersama Star. Yuk, 3 2 1. Spesial buat Pak Nur Hanafi juga Ibu Maimunah. Ayo cantik. Sudah ditunggu para hadirin. Ini Mas.
Ibu minta Ibu sinden, Maimunah, yes. minta sinden wanita Rainogo. Ini ulang. Masa wanita Rainogo? Wanita Rainogo lem sia-sia. Agak maju deh. Oke. Ya ucapkan apa dulu? Perkenalkan dulu namanya Ya, Mas. siapa, asli dari mana? Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para tamu undangan, khususnya keluarga besar PT Pujasera. Puja Perkasa. Pada warung pinggir. PT Puja Perkasa. Lah aku pas Bengi Puja Sera. sing tak eling-eling ku panganan. Lah mangan yo akeh kowe. PT Puja Perkasa Apa? yang pada hari ini berulang tahun yang ke-16 tahun. 16 tahun siji karo 6 didadekne 16, 1 dan 6. Satu tujuan mensejahterakan para karyawan semuanya untuk menjadikan PT Puja Perkasa lebih maju. Amin amin. Terus 6 nambahi barokai para karyawan kabeh. Muga-muga iso jaya selamanya. amin. Berarti tahu kamu. Ya 1 tambah 6 Dadine Pitu. pitu entuk pitulungane Gusti. Muga-muga iso kuncara hanjayeng bawana. Bener, dengaran kok iso ngomong. 16 kuwi nomere tawon. Tawon. Oh iya, Lho kok iso 16 tawon? Lho, tawonku masih yo anu Mas. Mok duwe entut tok ning ilere larang, Mas. Iya, iya. Madu. Madu. Lah daripada ilermu luwih larangan ilere tawon. Iya bener. Kamu di sini kan ditelepon kemarin. Iya, apa Bapak ditelepon? Haji Pak Hanafi. Nabi telepon kon nekane awakmu sinden kaya awakmu iki. Iya, Mas. Wong bapak itu beliau itu sukanya Kak Wayang. Ya. Ringgitan. Nggih. Serane kemarin itu kita nggak bisa, akhirnya tuh digaekne acara itu. Dulu kita sudah kesini pas ulang tahun yang ke-12. Lah kamangka iki wis ke-16. Lah sing 13, 14, 15 nyapa kok ora ngundang awake dhewe. Aduh, kowe iki nyapo? Pak Haji iki wis ngomong aku, sing ndengenane acara ning kono awake dhewe ora iso. Oh, pas awake dhewe anu jadwale. Tapi kalau udah tahu tanggal seperti ini, Iya, pokoknya ben tahun, mbuh ditelepon bora, awake dhewe masang ning kene mulai jaluk duit selesai. Oke. Pak Haji. Jadi somben rene dhewe pasang panggung Wes, dhewe, toh. awak dhewe tampil. Ditelepon apa ora karo PT Puja. Budal rene tanggapan enek delok radek delok gak apa-apa, sementing jaluk duit ngono. Sampeyan nek rene nekat rene. Lah nek pager ngarep ditutup. Bukan Kak dhewe nek perlu ning tengah dalan. tengah dalan kono. Sik to, iki jane pabrik iki nggone sapa? Kok aku anggere buka Loh, ae. iki gaene masyarakat Demak khususnya Indonesia khususnya. Ora mung wong kene tok sing duwe, tapi masyarakat Demak dan sekitarnya. Nah, Loh. khususnya masyarakat cedak lingkar kono. Ya, oh ya roh. Roh aku mah. Awakmu kok ngerti? Nyanyi. Lah aku ning kono suwi kok Nyanyi, sor nyanyi deh, nyanyi ya. Nyanyi Mas. Boleh, mau enek Dike Sabrina. Nah, iya ya. Awakmu aja sampai kalah. Dek ini enek Niken Salindri. Niken Salindri, Dike Sabrina. Ya. Aku Liti Sapitri Putra. Ora malah kaya barongan. Ayo, nyanyi dangdut. Oke. Sebuah lagu untuk para tamu undangan, karyawan semuanya, pokoknya diparingi sehat, Amin. barokah sedayanipun, Amin. dan juga Bapak Komisaris Pak Eko, Pak Eko, siap. dan juga Bapak Direktur Operasional Pak sapa? Pak Suparmin. Berarti roh Pak Eko. Lho piye to? Apal karo Pak Eko. Ditanggapi kudu ngerti. Jajal Pak Eko sedilapan tapi Lah Pak Eko piantune kita Mas Pak Eko. Lho. Pak Lho kuwi nyapa iso. Lah kok mbok urut ngene. Yo golek sinyale nek mandek ya Pak Eko. Lah iki lho Pak Eko. Pak Eko. Selamat malam Pak Eko, luar biasa. Pak Eko itu piantune enak banget, Mas. Lah kok iso? Enak. Dijak tukar pendapat tuh enak. Sing angel dijak tukar pendapatan ki angel. Ora gelem. Ya jelas gak dilem. Ya ora Pendapatanmu piro? Ya ora mungkin. Pak Eko ki bolokku. Bolok. Aku mbiyen masuk Pak Eko. Ya kuwi. Iya tenan. Oh, piyanyine iki. Oh, piantune lomo. Anu piantune ki anggere nek seniman langsung bah njipuk dhuwit langsung dilung. Awakmu wis nglakoni. Iya, sak sok piantune iki. Wis tau awakmu. Lho ya sok ngekeki sok ora. Ya iki kok iki. Ya, kok iki. Kowe pokoke nembang sing apik. Iya, Mas. Oke.
Nadanya mayor Mas, mayor. Kalau Iya, buat Pak, mayor Pak. Masa ning kono. Sayang Asik. sawangen tekku kae Apa? bentuke ora ana ndase. Morat marit. Sayang apa tekku kurang gede mbok bandingne karo teke kancane. Ya apa to, Senajan ireng rupane. Kowe iki lho apa kok rumah sakit saya aduh. Masa malah morat marit lah. Apa to, Pak? Ya apa Mas? Apa kuwi? Lah uteke diganti baterai ngene masalah. Ya aja ngono. Masa dia Ombak Ombak gede tak seberangi, Oke. rondo enom tak tumpaki. Masalah. ngawur karo masalah. Udah boleh. Ngawur aku wis nonton. Maksudnya kita tumpahane motor terus tajak keliling. Tak rumati. Tak rumati. Ombak gede tak seberangi banjir bandang. Aku wedi. Masa aku wedi. Banjir sapa sing wani? Ya tak Enek ngene. Kowe mosok ora iso nyanyi lagu saiki mosok gak iso. Lagu sing aku iki den lagu lawas ta. lagune Srajos. Sony Srajos ngawur. Yo enek jose iki lho. Aku iki den anake wong tani. Cocok apik. Bapakku mancul simbokku buruh tandur. Sampeyan Tani ya. Aku iki dek anake wong hebat. Wong hebat. Bapakku pejabat, mamahku konglomerat. Aku ya Mas ya. Sapa ora? Yen aku iki Mas anake bos karet. Bapakmu copet, ibumu dadi penjamret. Liyane et ora nek to. Et wangel. Camatan apa-apa ngono lho kok. Liyane et Et kuwi angel. mampu. Terus sing liyane pokoke. Aku iki Mas anake wong mampu. Ibumu babu, bapakmu kaya. Pancen keluargaku Kok nesu lho. apa ene bapak kok kaya Lah et karo uwi angel. Kowe ora iso to, nyanyi apa ora iso to? Nyanyi dhewe. Nyanyi sing golek an o e o. Purwakanti. Kuwi ora iso to. ayane kumat deh. Iku ngajari awakmu Kowe iki tak warai. teknik vokal nada. Mayor gak Garuda mayor aman. Ya, ya. Iki habis Ya. kan dangdutan. Dangdut. Adik dikeluarkan, Dikeluarkan mari ngono awake dhewe dangdutan nyanyi. dike metu, Hmm? aku mlebu. Terus Dike mlebu, Aku metu, Lah dike karo kowe. mlebu metu. Apa to kuwi? Pasti ini panggung Oh ini ning Mas. panggung gentenan. Kuwi mau wis. Jenenge vokal grup sebenarnya. Wis Lagu kuwi ya. Sewu kutha. Kutha telu. Kutha tok. Ya. Sewu kutha wis tak liwati. Apik. Sewu ati Tak takoni Nadamu kuwi lho. kowe tak biyate kepos kowe. Kowe tak biyate kepos tak idek kan kowe. ya teman aku yen kene BKI sini. Nadamu lho. Wis pas ki suara telu. Wis ora telu. Yo. Sewu kutha wis tak liwati.
kabeh Mas. rusak karepmu. Nanging kabeh Nah, padha ra ngerteni lungamu ning ngendi. men kae suara apa? Ae suarane bubut. Ayo ndang di bubut. Kok iso malah Nembak iki yo nembak. Aku tak nyanyi Ya, karo mana Dike. adamu wis Aku tak nyanyi karo Dike. Adik Dike, nadane. Dike iki Mas. Anake sapa Mas? Anake sapa Mas Dike Mas? Dik aku kangen, kangen karo sliramu. Entak elus-elus fotomu ning dompetku. Ya aku yo pengen kok Oke, Mas. karo aku. Iya iya. Kuale. Kuale. Atang Nah, abat Tang batang aku kangen, kangen karo ambumu. Tak endus-endus ambune kaya truwelu. Tang batang aku kangen, kangen karo raimu. Kok kuasar to Mas? Tak sawang-sawang rupamu kaya astagfirullahaladzim. Pancen aku wis mampu kene ndang kowe mlebu. Tak pancal rai. Apa enek rayu kok kok nesu ngono kok ini kan nesu? ini nanti kan bisa joget. Oke. Iya, Mas. Dari Pak siapa yang hadir pada malam hari ini Ya. bisa joget bareng-bareng di sini juga ada yang di depan juga nggak Monggo, masalah. Yuk untuk Bapak langsung masih terminal Eko Medion ataupun Ngawi. Pak Suparmin kalau Oke. pengen joget Asik, bareng yuk. kita monggo.